Jenenge wong lanang wong wadon dianugerahi kekuatan masing-masing. Wong lanang mbok nanti umur 70 tahunana niku wis bisa aktif anu kaene. Alat reproduksinya maksudnya ngomong kalau Santi kayak Santi jangan teori ini Mbak Ayu Santina bisa gemes karena memang secara ilmiah begitu Bu. Sampai umur 70 tahun wong lanang niku bisa mengalami pubertas niku 3 kali. Pubertas niku masa-masa kayak bocah lanang sampai usia menanjak remaja. Wong wadon seneng. Wong wadon langsung bergairah. Niku selama 70 tahun bisa mengalami masa-masa pubertas 3 kali. Maka wong wadon bojone kudu siap. Karena wong wadon wis umur 50 wis murah. You know murah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari Purwokerto tuku kacang, makan saleh di hari besok. Berkah Pak Sutio tukang beca, anaknya soleh bojone sengo. Kersane langsung semangat dalam mambari sepindah malih. Salam kula nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid ingkang tansah kula hormati nulinji kang tansah kula muliaken. Bang sholat nandur janggel, kursine telat wis tekanji. Alhamdulillah mergo kula niki santrine mawon santri Nahdlatul Ulama, dados alhamdulillah pun terbiasa mandiri. Dados kerasa kursine goyang-goyang goyang Artus kanjeng derek para bapak. Mawon Pak Sutio, Bu Rakiem, insyaallah kula niki paham kali situasi dan kondisi. Insyaallah nikilah berkah urip dadi wong Nahdlatul Ulama. Tepuk tangan dulu dong. Iki
kinten-kinten ngose badhe rampung selesai cekatan jam pinten iki. Jam kali. Jam kali sonten. Masyaallah. Iki salat dhuwur jam pinten mriki? Setengah telu. Modele wong Buluwangi. Jare ngendikane kene Buluwangi grumune. Gandrumangu. Dadi biasane desa wong Gandrumangu niku zuhur ke ngasar, ngasar ke maghrib. Dan sampai pun acara boten wonten alangan satunggalipun menapa Allahumma. Amin. Dumateng akhi talkiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Busyra Haiti. Ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhi talkiram panjenenganipun Rama Kyai Muallim. Ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Duratul Mufidah selaku Ketua Muslimah Gandrumangu ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para pokoke, para ustad wonten ing tlatah Gandrumangu ingkang boten wonten dalam sepat asma karyanipun saestu boten ngirangi raos pangabdi kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kala pangabdi nulinjih kathah kinurmatan. Dumateng sedaya para pangemban-pengemban praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Gandrumangu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Waris Setiawan selaku Kepala Dusun Gandrumangu ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula muliaken. Dumateng sahibil walimah, sahibil hajat panjenenganipun Bapak Sutio saha Ibu Ratiun sakeluargi. Mugi-mugi tansah kabaringan sehat panjang yuswa, rezeki manfaat ingkang barokah, dipun paringi durya kang saleh lan salihah. Allahumma amin. Wabillahi khos dumateng pinanganten saribit mempelai berdua panjenenganipun Den Ayu Leni Triyunita kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Andreas Fitrianto ingkang mugi-mugi mawon tansah balung keluargi ingkang ahlul ibadah, keluargi ingkang ahlul jannah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin. Wabil akhos dumateng keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama wonten ing Gandrumangu ingkang tansah hormati nulinjih ingkang kula muliaken. Dados sepeda rencang Ibnu IPPNU, keluarga besar PP Ansor, ugi rencang Banser lan Linmas saking Gandrumangu ingkang tansah kula banggaken. Boten supir dumateng sedaya para kritik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jeneng, tukang padang, tukang godhog wedang, sedherek ngengken pedangan ingkang tansah kula banggaken. Bapak Ibu, para tamu-undangan, para bapak haji muhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Amin Allahumma amin. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi aulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairi rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita saged mangkempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh wonten ing dalemipun Bapak Sutio Ibu Ratiun sakeluargi. Karanten Bapak Sutio sakeluargi kagungan hajat inggih pun menika anikahaken putra putrinipun ingkang asma Den Ayu Leni Triyunita kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Andreas Fitrianto ingkang alhamdulillah sampun melaksanakan akad nikah ijab kabul wonten ing dinten kala wingi dinten Ahad tepatipun tanggal 28 November 2021. Ingkang alhamdulillah
akid nikah jabulipun berlangsung kanthi lancar lirik ingkang saking sami kala menapa mudah-mudahan pinanganten sakniki saged damel keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun paringi dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah amin Allahumma amin. Shalawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah rahmat saking asalipun Gusti Allah niki kita dipun paringi cuaca ingkang cerah, mugi-mugi beto manfaat barokah. Niki jam-jam sedasa langkung biasane niki waktu-waktu hailullah, waktu-waktu ngantuki wayah isuk tapi ora uli sare niku diwastani hailullah. Dados Kanjeng Nabi ngendikaaken bar salat subuh niku pamali lan pantangan kangge wong Islam bar salat subuh kok sare niku ora ilok. Pramila diwastani waktu hailullah boten pareng bar salat subuh niku sare. Karena Kanjeng Nabi mawon boten remen kali wong sing kebluk, wong sing males, wong sing beler nyambut gawe karena wayah isuk niku wayahe aktivitas. Ning wayah-wayah hailullah ngantuki yo memper sangat karena memang yo ngantuk nikmate Gusti Allah. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene ndok. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangan karo ilar. Mula Imam Al-Ghazali ngendikaaken an-naumu syibhul maut, yang namanya wong kok ngantukan niku persis kaya wong mati. Wong ngantukan kaya wong mati. Diarani urip kok ora obah. Diarani obah tapi tangane geragapan mangane lemper. Mulane wong kok ngantukan diarani la yamutu wala yahya, tidak bermutu lan mentok nabi yahya. Mula saking pun menika dalam derek seneng derek bingah, alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged pinanggih rawuh sareng wonten ing dalemipun Bapak Sutio sak keluargi. Boten anamung badhe derek paring doa restu siadah doa kangge pinanganten sakniki inggih pun menika Mbak Leni Triyunita kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Angga Ijab Obul kala wingi kanthi berkah boten wonten alangan satunggal pun menapa. Alhamdulillah. Ning jujur mawon kula niki radi bingung badhe critana apa wong kula kan bocah. Jenenge bocah niku kan durung pernah nikah. Nah tapi kula diutus kali Pak Sutio kenjelasaken bab pernikahan. Iki kepripun ya saya niku? Ibu ngendika ya terserah. Sale undangane ditampang. Bisane undangane Pak Sutio kula tampi saestu merga demi napa Bu? Demi napa? Jalanan banget ya. Demi amplop. Emangnya demi duit. Emangnya gue wanita apaan? Sanis demi duit tapi demi panjenengan sedaya. Saking cintane kula karo wong gandrung mamut. Pada durung tau nikah ya yuk belajar bareng-bareng. Demi duit. Ngarep dewek. Ya utang. Kenapa Bu? Insyaallah nek jenengan ndongakaken kula kok akeh duwite ya moga-moga dadi kiai sing sugih. Amin. Ketimbang sing sugih wong fasik.
wong fasik sugih berarti kan dunyane malah ora nggo ibadah, malah nggo mabok-mabokan, nggo judi, nggo wadonan. Tapi ketika seorang kiai diparingi sugih, muga-muga nggo jalur ibadah, nggo golek rezekine saking ngasane Gusti Allah, kene iku kanggo sangu siar Islam tenggene tanah bumi niki. Amin Allahumma amin. Atur nuwun wis ditongakna. Digelana tiker namar ngomong laku. Nah, saya kula nyuwun bantuan niki kali panitia utawi Pak Bangsar utawi Rencang Pemuda nggih mboten napa niki mejane kula digeser mawon nggih kenging ngapunten ajar kula napa nggih. Mas saya nyuwun bantuan niki Mas Bebe. Nambe pernah niki ngaji kok adil-adil disuraki ya. Senang gandrung mangutok kadang pemindange catok disuraki. Ngene nang bocah-bocah ngono. Jeneng wong prentas iki gelem ngono. Matur sembah suwun. Ternyata bener pancen anggar bujang niku nganti wedange tumplek aku nyetrum-nyetrum. Sinyale mandang kuat pancen. Matur sembah suwun sanget, mudah-mudahan tampil berkah maslahah Allahumma. Amin. Pak Sutio Buratiem. Gusti Allah ngandikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya, namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan tengah alam dunia. Jenenge wong tua weruh anak sehat tok dirasane seneng. Betul Pak Sutio Buratin? Bayangaken Mbak Leni niki Pak Sutio nganti ireng banget iki ya. Oh Bapak ngenjanten akhirat kulit irenge Pak Sutio nggo saksi. Dinanti nggone ngotel ngayu becak Bu. Ing atase tukang becak ngonteraken pengajian gedhe ngeten niki, niki kan suatu keberkahan anugerah luar biasa. Dan niki pun suatu teguran nggih kula nggak pernah pilih-pilih nerima jadian. Mbok sampai Pak Bupati meksa-meksa, tapi karena nggone njaluk dosa ki mboten kebagian waktu. Maka kula dundang nang tukang becak, dundang nang tukang macul. Nek pancen antuke nglamar ngaji menika jauh-jauh hari sebelumnya, siapa cepat di hadapan kula pun ndak pernah pilih-pilih. Justru niki estu-estu kangge pelajaran kula. Ing atase Pak Sutio saged gedhekaken ingkang putra, kula yakin golek rezeki dados tukang becak niku rezeki sing bersih, boten kecampuran rezeki sing kotor sama sekali. Kula yakin niku. Kula diceritani karo Buratiem. Buratiem mbiyen pernah Pak Sutio bali becak, babar blas ora uli penumpang sama sekali. Bahkan pernah niku rong dina muli 20.000 diparingaken karo Buratiem. Pak Sutio ngendika, ayang beb. Buratiem jalan, iya Mas Al. Al istri. Wonten apa Pak? Kayak Bu. Jauh-jauh jalur ngapura banget yang karawamu ya Bu. Nyangke rong dina jan ngumpul-ngumpulan tukang becak. Ki nguli 20.000 netil. Kita pasrah nang ngono nggo nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Nyon jalur ngapura banget durung bisa nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Buratiem terus jawab maneh, "Ya Allah Pak, ora usah mangke datang jalur ngapura.
Nyong seneng banget deh bojo ireng kayak sampean. Bisane demen apa mah. Oh Pak, wong ireng gue akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng gue tahan lama. Yang kedua anti gores. Orang gampang leceh. Si ketelu wong ireng deh keunggulan, orang gampang luntur Pak. Mulane nyong demen deh bojo ireng kayak sampean. Nyong ngaji karo Pak Kiai, Kanjeng Nabi ngendikaaken laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghina nafsi. Bakul sayur bisa dalil gitu. Perhatian. Sugih niku dudu saking akeh banda dunya Pak, tapi sugih niku saking tentreme ati. Ki 20.000 tertampani Pak. Insyaallah ki bersih halal barokah karo keluarga. Nyongke mutan bae Pak. Saben bapake bali kang tukang becak. Nyongke siap ngarep lawang pas salaman karo sampean kerasa ke salaman karo palu. Tapi nyong ngaji maning nang muslimat. Wong kok semakin kasar kapal tangane tanda bersih rezeki menungsa ki mau. Ki 20.000 tertampani insyaallah barokah karo keluarga. Pak Sutio nangis terus merangkul garwane, ya Allah. Nomornya anak Dek bocah paling ayu sengalang jagat raya gandruman. Matur nuwun ya ratiem. Pegel ngajani nyong apalane. Nanti 20.000 diwenehi kuwi seneng banget kowe ratiem. Syukur banget. Kowe 20.000 bisa gue seminggu ya, Mak. Ratiem kaget. Astagfirullahaladzim. Demi nyong nerima panane masih gane 20.000 kok gue seminggu. Tapi ra bapak nyontek berusaha ke 20 orang mungkin gue seminggu tapi kan gue setahun. Itu tuh tanggalan kalender. Sebelum Ratiem lebih pintar. Mulane Pak bukannya nyora bersyukur karo sampean. Nyong ya seneng bapake tanggung jawab kerja nyambut gawe nguripi anak kabeh. Tapi nyong jaluk izin. Nyong arep izin dagang sayur liya ora Pak. Yang mana nek pancen niate golek maisha, golek rezeki nggo keluarga ora apa-apa. Sing penting aja maksa-maksa, sing penting awakmu ikhlas ngrewangi aku ya, Mang. Akhirnya nopo saking rezeki berkah Pak Sutio Puratiem tumulah putra putrine. Putra putri tiga manut-manut kabeh. Weh Mbak Leni, jenengan saniki wis dadi garwane wong. Nek jenengan bekti karo Mas Andreas, berarti jenengan tandane yo kaya dene bekti karo tiyang sepuh jenengan. Berarti jenengan pun gawa nama baik orang tua. Sekondure Mas Andreas, tanggung jawab empane anake wong. Oleh wis tau Siapa wis tau kowe? Apa cerita mati kudu mati dhisik? Kabeh anak teorine, kabeh anak ilmune, kabeh bisa dipelajari. Kaya wis tau, rasa milikku campur. Melu bayar yo. Semoga salawat disit lamen akhir pikirannya salawat Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salawat Nabi Muhammad. Iki jamaah Hifdzud Durar saking MHS Jogja. Pojokan saja. MHS niku napa niku? Majelis Sholawat Darus Sibyan. Hidayatus Sibyan saking
Banaran. Alhamdulillah, mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah. Amin. Mudah-mudahan tambah syamaah. Amin. Baru santri rasanya aduh nggih Bu nggih. Aduh, ngangge kumplung, nganggo koko, nganggo sarung aduh. Sarungan mana katokan. Aduh. Pakai mutan min pas lagi mondok nang pesantren ya Allah. Pancen salah satu cara untuk menghukum anak lan wong tua sing seneng tukaran niku salah satunya kemandan merantau rada adoh. Nggone merantau contoh kon mondok mesti anak dadi sadar, wong tua pun dadi melu mikir. Mau anak nakal tapi bareng mondok mesti dadi mandiri ya Allah. Kayak temennya dadi santri nang mondok kayak grame. Tina-tina timpani jajanan kangkung. Ini kangkung dijajak dilomboki karo Yai tok ya Allah. Pancen bener masakan paling enak kemasakane piyunge. Njaluk ngapura ya Allah, nang omah sering bantah omongane piyunge. Moga-moga piyunge ramane nang omah diparingi sehat panjang umur ya Allah. Amin. Esuk bali bisa nyicipi kangkunge piyunge. Pasti anak tadi mikir. Wong tua lebih sadar. Nang dalam wong tua ya karo mikir ya Allah. Anak ini nang pesantren bisa urip apa ora ya Allah. Nang omah mangkat sekolah cawat bisa-bisa. Nang pesantren bae cawat dewek. Ya Allah, nang omah mangane ora dijangan nang piyunge ra mangan. Nang pesantren iki mangan apa ya? Akhirnya wong tua pun gak sadar. Ada cara menghukum wong tua karo anak yang pada senang tukaran itu mandan adoh sedidik. Dan akhirnya nopo anak pun sadar dadi mandiri, tiang sepuh pun yo dadi melu mikir. Mudah-mudahan iki anak-anak kita sing pada nang pesantren sing dadi pada ta'alum tang kene madrasah, mudah-mudahan diparingi ilmu sing manfaat, ilmu ingkang barokah, terus sing soleh-solihah, sing nambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Iya mumpung esino mesi legan durung ke bocong golek ilmu sing seake-ake karena Mas Andreas tenggene Islam wong lanang boleh memilih, perempuan pun boleh menentukan. Kanjeng Nabi ngendikaaken wong lanang milih wong wadon untuk dinikahi pertama lima liha wali hasabiha wali jamaliha wali diniha. Tiang istri dinikahi sebab sekawan perkara. Yang pertama, pilihlah wong wadon sebab lima liha, karena hartanya. Golek wong wadon sing sugih, pinter golek duit, syukur anake wong sugih. Jangan salah. Pada Mbak Leni mungi ngatasi putrane tukang becak, putrine bakul sayur. Tukang becak kan bakul sayur sugih lho, kuwi main tingkat. Salah berarti Mas Andreas pinter milih. Oh, jangan salah. Dulu ketika Kanjeng Nabi masih lajang, bahkan terbilang masih sangat timur, yuswane selangkung tahun, tapi Masya Allah sudah menyiapkan mahar ingkang istimewa untuk mengkhidbah wanita yang istimewa, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Tapi maaf, padahal status Sayyidah Khadijah adalah janda 2 kali. Tapi walaupun Nodaliku Sayyidah Khadijah statusnya janda 2 kali, tapi beliau adalah janda terhormat. Kenapa janda terhormat? Pertama, walaupun janda tapi saudagar kaya raya, pintar golek duit. Yang kedua, dari zuriat keturunan yang baik-baik, keluarga yang kamsai. Dan yang ketiga, walaupun statusnya maaf janda 2 kali, tapi beliau janda ditinggal sedo. Dan terus 2 kali menikah, garwane sedo terus. Maka Kanjeng Nabi pun menyiapkan mahar ingkang istimewa untuk mengkhidbah wanita yang istimewa. Maka di zaman sekarang boleh wong lanang memilih wong wadon, kriterianya sugih, pinter golek duit, monggo. Tapi jangan jadi prioritas utama.
Nek wong lanang sekedar golek wong wadon merga sugih tok, resikone gede. Nek sing wadon pinter golek duit, maka sing lanang imane kudu lebih kandel, agamane kudu lebih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort. You know effort? No. Kandel kamu kene langka bahasa kayak bahasa asli Gentasari soalnya. Effort niku usaha. Nek sing wadon lebih pinter golek duit, maka sing kakung kudu imane lebih kandel, kudu lebih pinter agamane, harus dedikatif, inovatif, kreatif, dan harus punya effort, kudu berusaha. Soale nek sing wadon lebih sugih, kok sing lanang mung sekedar dompleng, maka ketika berkeluarga terbentur suatu masalah, mesti sing wadon wani ngodek-ngodek, wani totokan wenyo. Lagi luwih sugih sing lanang bet once derekaken sugeng tindak Pak. Karena memang wonten tamu lan kagungan kewajiban. Lo lagi malih lagi luwih sugih sing lanang be kadang-kadang ana wong wadon wani gentak nyentak karo sing lanang, seganteng-gantenge Pak Kadus niki sing liwat disentak nang sing wadon mesti langsung lemporo. Tapi insya Allah karena Pak Kadus orangane nyentak-nyentak nunggu gambaran tok. Seganteng-gantengnya Pak Presiden sentak nang si wadon pasti langsung kisut ya dompet bodol. Kue si lebih sugih sing lanang, apa mani kok lebih sugih sing wadon? Ketika terbentur suatu masalah mesti si wadon gone ngomong nyelak utang metiplak nambah terus si lanang. Pak, jadi wong lanang masyarakat bola lah. Rika bocok karenyo kan modal kolor-kolor kok. Halo ya Karin. Nah saya Pak wong lanang dikait nak langsung ora Pak. Langsung akhirnya bapak kejago modal kolor-kolor tok tapi kan ana isine. Akhirnya dina-dina tukaran mawon karena apa? Dume sing wadon lebih pinter golek duit, maka sing lanang harus punya effort usaha. Wong lanang kok kebluk. Walaupun lebih sugih sing wadon, sing lanang harus punya inovatif, kreatif, golek usaha, golek manisan, golek pekerjaan. Soalnya napa? Nabi ngendikaaken ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Jadi menungsa kon semangat mari barang kebagusan. Yang kedua, wasta'in billah, nek ana masalah njaluk pitulungan nek karo Gusti. Yang ketiga paling penting wala ta'jiz. Aja males, aja beler, aja keset. Wong lanang kepala rumah tangga, wong arep-arep BLT karo PKH. Belakang, lebaran, lebaran. Kalau petasan kotor. Mulane direwangi Pak Surtyo gelem kersa dados tukang becak ora apa-apa. Itu bukan pekerjaan nista. Si dadi bakul aromanis, dadi bakul pentol tusuk malah ya. Si dadi bakul balon, si dadi tukang es. Itu bukan pekerjaan nista. Lambari sepindah malih. Boleh ku petani pedagang kuli bangunan, tukang rongsok, bakul pentol, tukang becak paribasane itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat. Beruntung kita pada wong desa, beruntung bisa berdiri di kaki sendiri. Dalam udan kepanasan ini kekeratus keringat batin terang setengah mati. Iku justru rezeki sing bersih sing diridhoi karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Wong urip ning donya bebas
biasane mampir ngombe ora usah ditabur dhisik karo bapakku. Silang bayari hadro Pak Sutio karo berarti. Anu saleh puniki selawate versi caping gunung. Niki bocah nom jangan seniki kadang kurang pirsa. Mulane aki diperhatikna dhisik. Berarti lagu selawat model apa? Ketukane kudu pas tuk. Warna banget modelnya. Sabar tenang. Lagi kalau meniteni dan menengeri. Gimana di sekarang lagu model apa ketukan sing kepriwe. Jadi pancen kabeh kowe nang ilmune, Bu. Nutuk pun ora sekedar nutuk. Nutuk kene iki nganggo ilmu. Mulane man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi. Kepengin selamat dunyane ayo golek ilmu, kepengin selamat akhirate ya gelem pada ngaji, kepengin sukses dunya akhirate ya pada golek ilmu, ya pada ngaji insyaallah. Pancen bener anggota badan nek diilmoni niku lanang regane, Bu. Tangan iki nek dialmoni kuliah duit rebana untuk orang ketang serbana pirang atus niki jenengan karena maning tangan si mulia banget duit tangannya Pak Dokter. Nah ibu dalam disuntik dok nong tolong disuntik ya dok ya Allah bertanggura wakil pada lara pengakin dok tolong ini disuntik yang ini Bu melumah masih memang melumah masih ada yang melumah kalau takut dok jaringan disuntik dan ini kan melumah ya jasa paham karena diperiksa disik oh iya diperiksa bun-bunane nyuk dadane nyuk padarane nyuk udele nyuk wis bisa udel kok dinyuk nggak bisa udel dinyuk ya jadi dokter nyuk. Dokter matur kemurep, pasane manut kemurep lagi Bu, nambah arep suntik. Pak dokter mandun suntikan, maaf dibuka kroket, cekel bokong embek, disuntik maces. Pinten Pak dokter, 150.000 mawon. Pak dokter, ngemeki bokong ibune malah dibayar. Jajal bapake sing ngudu dokter ngemeki bokonge tanggane dibrongkolang saya. Salena apa beda ilmune niku tangane Pak dokter dielmoni larang regane ana maning tangan liat duit nyuk tukang apa? Wong tandur sedinten bayarane pinten? Sudah pada monine nyuk ning bayarane beda soalnya ilmune beda tangan diilmoni larang regane niki barangan, suku, sikil, samparan, kaki, bahasa Getasari, food, seafood. Kita monine, kita tulisane, cara mereka suku samparan apa? Sikil, cuntong. Enak-enak banget bahasanya ya Bu. Nah cutang barangan ceker pitik suku niki samparan nek dingelmoni larang regane contohnya kakang iku lho Mas David Beckham, Cristiano Ronaldo, Mas Messi, Mas Ozil, Mas Neymar, Mas Muhammad Salah iku kakang iku mergo sukune dingelmoni sekali tendang bola masuk gawang bayarane miliaran sebab nopo sukune dingelmoni ya memper kuliah duit malih samparan sing dingelmoni nyuk sretet kesruk nyuk sretet kesruk apa wis ngecek
ya Bu ya. Nyuk sretet kesuk. Mau ngecek bayarannya pinten Bu? Swidak alhamdulillah ya lumayan. Gelem ngene iki sukune dingelmoni ngecek nganggo ilmu, betul Bu? Niku samparan dingelmoni ulian duit. Contoh malih niki. Iya. Tutup niki dingelmoni larang regane. Contoh. Penyiar berita sekali siaran mel setengah jam 30 menit niku bayarannya puluhan juta. Saya itu niku Irfan Hakim, ngertos Irfan Hakim? Kata ngipare kula niku. Mergo tutuke dingelmoni di sekolahi kon ngaji, walaupun dadi penyiar host, piyambake niku adalah host ingkang alhamdulillah paham dengan agama. Putrane seorang kiai, sekolahi wonten ngene agama, mondok juga dilakoni, sampai saged didik putra-putri pun pakai agama. Sekali siaran yen tahun 2014, setunggal acara niku bayarnya 30 juta. Iku 2014, Dangdut Akademi, TT Rock Show, terus aksi Indosiar. Padahal sewengi ping 3, berarti 30 juta ping 3 pinten? 90 juta sewengi. Iku tahun 2014. Nah sedikit wis 2021 jelas wis mudah. Sebab aku yo memper tutuke dingelmoni. Contoh mari tutup dingelmoni. Allah yarham al-mahfulah Romo Kiai Haji Zainuddin MZ. Tahun 2008 kula kelas SMP piyambake dipun timbali rawuh wonten igene pengajian Gentasari Pos Jamu. 2008 pengajian 1,5 jam bisa niku 15 juta. Tahun 2008 niku berarti anggar 1,5 jam 2008 niku 15 juta. Berarti assalamualaikum Pak Kiai Haji Zainuddin MZ 2 juta dhewe. Salame tok Bu. Lah seniki wis tahun 2021 nek beliau kasih sugeng yo member-member mawon sangat-sangat wajar. Mari bisa rohnya tinggi karena ilmunya juga tinggi. Niku Romo Kiai Haji Zainuddin MZ Allah yarhamahullah. Benten kalau cangkeme mumpuni. Mel gandrung mangu rong jam bludak paling 10. Maksudnya langsung pucat. Guyonan maksudnya saya tak pasang tarif. SK monggo rasane panjenengan saikhlasipun. Kiai kula Mbah Mbah Kiai Marzuki titip pesen mumpuni ngajine ora usah golek sing akeh, walaupun setitik tapi sing penting milih. Ora oleh sing akeh tapi ngecare sing milih mawon. Apa ya lo mau cikarang kene jam kalau selesai muwel ngaji kok dibakai bayi sering ada sampai nanti jam loro mengkuyang iku ngaji nanti jam loro nyamuk jam loro mudune jam loro ngaji patang jam karo model kayak gitu. Muka-muka sing manfaat sing barokah kabeh. Amin Allahumma. Guyonan nggih Bu nggih. Kula seneng guyonan, dibalik guyoni ya ora apa-apa. Jenenge manusa ngaji ben ora sepaneng. Betul? Laras. Kabeh ana ilmune, Mas Andreas. Bojo ya nang ilmune. Bojo ora nggo setahun 2 tahun Mbak Leni. Bojo ki nggo selawase nganti tekan akhir hayat tekan akhirat. Disuni pertanggungjawaban orang kok main-main. Mulane jenenge wong bojo, Islam membolehkan wong lanang memilih, yang istri menentukan. Pilih wong wadon sebab sugih yang pertama. Orang sugih kok
sedengan ora apa-apa, cari pilihan yang kedua. Pilihlah wong wadon, nikahilah wong wadon. Sebab nopo? Wali jamaliha, digolek karena cantike, dinikahi sebab ayune. Bu, ibu, ayu niku relatif. Anak wong lanang ngomong, nyora seneng karo wong wadon sing bedakan. Aku seneng karo wadon sing lipstikan. Masa wong lanang mangan lipstik? Maafke wong lanang. Zaman seniki wong wadon cantik tanpa bedak, tanpa make up itu perlu modal. Wong wadon cantik tanpa make up, tanpa bedak, tanpa lipstik itu perlu skincare, you know. Jenenge skincare, ana sing ngomongane mulane skincare ki karo banyu wudu, dadi ayune natural. Nyong wudu ket silikiran bae. Kulit itu masing-masing. Kita wanita lahir semua dalam keadaan cantik. Setiap manusia lahir dalam selesai bentuk. Maka cantik niku relatif. Semua sing mriki ayu kecuali mumpuni karena durung payu. Ayu niku kan wis payu, balene ayu banget iki karena wis payu. Nyong bukannya urung payu. Ataupun ora payu, sorry ya, maaf sing antri pirang-pirang. Dari milih. Cuma mama mau sewu, anggar kon cerita sombong ini. Kali-kali main cerita sombong ini. Mama mau sewu kasih ngomong, ya Allah mumpuni 6 tahun belum bocor, boleh sih kayak apa? Kasih nanti begitu, bukan arep boleh sih kayak apa? Nek nyong wis pancen geblek bojo, wis kawin SD nyong nikah. Mung karena kalau tes ngaji teng madrasah, tes teng pesantren barangan, kalau tes ngaji tanggene pondok pesantren Darussalam di Palu Prokerto, kalau ngaji teng Al Amin barang Pabuaran, kalau niki ngaji seniki teng Dotul Jarak Haji Dailami Gentasari. Kalau niki mumpung esi legan, nyong golek ilmu sing saake-ake, pikir kula, pun sing ngantri pirang-pirang. Ini kan nabe dilamar saking pengusaha batu bara. Saking Kutai, Kartanegara, Kalimantan Timur, perbatasan kali Kalimantan Tengah. Ya wongnya sih pancen sugih alhamdulillah. Masalah ganteng ya lumayan lah kena diajak kali kondangan. Cuma anak cuan ya, anak tapi nih gue ngelamar ke magang uniknya begini ngomong mumpuni aku golek bojo ke ora sampat yayu pada merongos apa. Akhirnya saya belajar ya ngelamar punya hati ya. Tapi nggak apa-apa, saya petik pelajaran setiap perjalanan hidup ini. Artinya bahwa jujur adalah menyakitkan. Jangan irang tutang kan cari tang mesti mangkel. Jenengan gendut tundang brot gembrot mangkel rasanya. Kula merongos tundang mas merongos bededeg rasanya. Wong lamar kok nyelaki hati orang pati ayu ora apa-apa pada merongos ketampa. Masalah cantik ku nomor sekian, sing penting aku bojo gue sing ahli ibadah. Mau ngurus anak-anak inom karena nyong dina-dina kawin nom. Sini kerjanya bergawe masalah syukih nyong sing nyukupi kabeh kebutuhanmu. Masalah ibadah pokoknya ngurus anak silahkan. Masalah cantik nomor sekian, syukur ya nyong bojo sing ayu, sing putih, bening, glowing, langsing. Ya mana bojo lebih pun. Anak maning ngelamar kula, tapi ngene ngelamar niki ora pati sugih sih. Ya biasa-biasa bae lah, tapi kuat agamane, pinter agamane. Cuma sayang beda paham kali kula. Kenapa beda paham kali kula? Karena maaf non sewu. Piyambake ngene ngomong begini, mumpuni nyong ora seneng ya karena wong wadon sing tampil nang ngarepe wong pirang-pirang. Aku ora seneng karo wong wadon sing ceramah-ceramahan. Aku batin ye, sapa sing ceramah-ceramahan mau ceramah temenanan. Batin kok tapi nyong. Maaf masalah
wong wadon, cerita wong wadon itu sangat-sangat sensitif sekali terkait Islam. Angger kita niki betul-betul arep cerita sing secara syariat, metune wong wadon kang omah tanpa direncangi sederek, apa maneh sing durung nikah, niku mon wis termasuk fitnah. Tapi kan kita wong Nahdlatul Ulama begitu luar biasa fleksibel. Al-Qur'an dan hadis adalah estestu patokan kita, tapi ijma kali kias nikilah untuk menyesuaikan dengan keadaan zaman. Nek kita niki angger cerita kudune sing alim banget kan putrane Nabi Nuh alaihi salam. Tapi ternyata putrane Nabi Nuh malah wis delingaken dididik, wis delingaken tetep malah dadi wong kafir. Sing kudune sholihah banget kan garwane Nabi Nuh, suaminya adalah seorang nabi. Tapi istri Nabi Nuh pun dilingaken kok Nabi Nuh tetep boten purun taat. Maka ternyata anak cerita, anak wong wadon begitu kuat imannya. Salah satu contoh Sayyidah Asyah garwane Firaun. Lah Firaun niku saking sombonge karo apa sing diduweni, sampai-sampai ngaku Tuhan, kafir kok sekafir-kafire wong niku Firaun. Ning ana jaman seniki nembe anake jenderal bintang siji wis wani gentak-gentak karo wong tua, urung dadi anake Firaun kaya ngapa? Nembe anake jenderal besombonge ra patut. Kaya ngapa anak dadi anake Firaun? Bisa ngungkuli Kang Firaun niku. Maka jaman seniki akeh wong kaya Firaun tapi ngungkuli kafire Firaun, ngungkuli sombonge Firaun. Sing kudune salihah banget garwane seorang nabi, ngene iku Nabi Nuh kangge contoh. Tapi istri Nabi Nuh malah ternyata wis delingaken tetep ora gelem taat. Maka ternyata ana wong wadon bojone wong kafir, tapi ternyata Sayyidah Asyah taatnya luar biasa. Nanti sing lanang delingaken kon ibadah ora gelem, malah ternyata Sayyidah Asyah sampai dihukum karo Firaun. Tapi ternyata tetap imane kuat karo Gusti Allah. Maka wis pancen kami zaman sengina cerita sing lanang aling ibadah, sing wadone lenjean, mil-milan, diomongi angel, anak. Anak sing wadon wis derek muslimatan, ahli ibadah, ngajine ra ketinggalan, sing lanang ora gelem salat, anak. Pancen sekali biyen cerita kaya kuwe. Makanya kita niki kon saklek betul-betul kon Islam banget kepinginnya seperti itu. Nah kita niki memang dari satu turunan, jadi ku Nabi Adam alaihissalam. Tapi kalau turunan, wis turunan, wis sampai pengkolan, dalam roket, dalam bosok. Jadi maka kita niki derek Nahdlatul Ulama, wis tepat banget niku. Karena nopo Al-Quran dan hadis adalah patokan pedoman, ijma karo qiyas nikilah kula untuk panjenengan sedaya menyesuaikan dengan keadaan zaman. Maka Islam adalah agama untuk mempermudah menggapai ridhone Gusti Allah, bukan untuk mempersulit. Lo cerita begini, orang nembe cerita ini. Wong nikah kok nganti kalau beda paham. Contoh mamane, satu golongan A, satu golongan B. Walaupun sah menurut agama dan pemerintah karena satu agama yang sewu, tapi yang beda paham mawon bisa jadi cerai di dalam rumah tangga. Ini nembe wonten kejadian. Wong lanang wong wadon bebojonan wis pisah pegatan dengan masing-masing pilihan. Sing wadon dilalah ulih wong lanang pancen taat agama. Ternyata beda paham. Bareng dadi bojone ora ulih metu omah. Salate kon nang omah, metu omah ki kon mungkluk ora ulih nglingak kanan ora ulih nglingak kiri. Dilalah dibelanja ring warung sing lanang melu. Gara-gara kuatir bok sing wadon nang dalan tingak-tinguk. Sing lanang melu ring warung. Dilalah anak tanggane wong lanang takon jane wong ketemu tangga teparokan salingan wajar. Bu ya Allah lawas temen ra ketemu pada sehat. Wong wadone jawab alhamdulillah sehat. Jenengan sami sehat, alhamdulillah barokah tungane. Jenengan biasa mandi belanja napa mungkin niki kali bojone kula tokon omah diamuk. Padahal apa salahku sekedar jawab pertanggungjawaban apik. Gara-gara napa beda paham. Sampai-sampai si wong aktif nang muslimatan kok metu ora oleh melu acara apapun di dalam bermasyarakat.
umai potong dedek kayak kuburan. Saya nama jendela kabeh ditutup, awan korden pun ditutup, orang metu omah. Ternyata wis lagi beban mental, orang wis ramah masyarakat. Gusti Allah mari ujar karo wadone penyakit kanker payudara. Bareng sing wadon lagi rekas-rekasane nglawan penyakit, kudune digawe rumah sakit malah sing lanang kabur. Akhirnya si ngurus si mantan bojone daripada tangis-tangisan gara-gara salah pilihan kabeh. Iki jenenge bojo niku ora segampang itu Bapak Ibu. Mulane ana sing ngomong mulane mumpuni golek bojo. Dadi golek cerita mung dean-dean tok. Bojo niku gampang. Tapi ngerawate niku sing luar biasa. Betul? Laras. Tapi walaupun bojo gampang ngerawate sing angel, tapi nyatane akeh tetep sing kepengin bojo, nyong pun kepengin banget bojo. Tapi kan lagi disiapna disik, kaya ngomong. Kowe santri-santri sing durung bojo silakan ora usah cilik ati. Durung bojo bukan berarti Gusti Allah maringi. Justru mumpung isi dhewekane silakan, golek ilmu sing akeh, golek pengalaman, golek usaha nyambut gawe seneng wong tua dhisik. Seneng derajat yang sepuh, seneng awake dhewe, syukur bisa nyekolah nada adine, bisa montok nada adine. Seneng awake dhewe, ketika ngesuk wis siap duwe bojo, ora mawi dadak goleti, malah gogoletan. Hidup bojo. Jomblo. Ini bukan lagi membela diri ya Bu ya, cuma lagi ngedem-demi hati. Mulane nyana sing lamar jane ya pinter agamane, kuat memang, cuma beda paham kali kula. Soalnya boleh matur pun begitu. Nyong seneng karo waktu sing ceramah-ceramah apalagi tampil nang wong bilang-bilang jadi esuk dadi bojone aku. Wis pokoke ibadah nang omah, salat nang omah, ngurus anak, ngurus rumah. Masalah kerja nyong sing kerja. Masalah ayo nomor sekian lah. Sing penting putih, menengan, pinter masak. Yang mana bojo karo Mexico? Putih, menengan, menang-menang sekali mateng. Mexico. Cantik niku bisa dipoles, Mas Andreas. Jenenge anyar, kan yang galawase bakal bodol. Betul? Jenenge anyar pun akan suatu saat datang masa yang namanya rusak. Maka ketika rusak aja dibuang, tapi didandani. Betul? Mas Andreas baleni. Jadi wong lanang wong wadon dianugerahi kekuatan masing-masing. Wong lanang mbok nanti umur 70 tahunana niku wis bisa aktif anu kaene. Alat reproduksinya maksudnya ngomong apa? Baik tahu. Ayo ngerti kaya ngerti. Karena teori ini Mbak Ayu Sartina. Bisa gemas karena memang secara ilmiah begitu Bu. Sampai umur 70 tahun wong lanang niku bisa mengalami pubertas niku 3 kali. Pubertas niku masa-masa kayak bocah lanang sampai usia menganjak remaja. Kalau wong wadon seneng. Kalau wong wadon langsung bergairah. Niku selama 70 tahun bisa mengalami masa-masa pubertas 3 kali. Maka wong wadon bojone kudu siap. Karena wong wadon wis umur 50 wis murah. Gila murah. Mudah itu ya memang wis umur 50 kalau kemungkinan besar wis boten saged hamil malih karena memang resikonya tinggi kan nanten Ibu nggih. Umur 43 ke atas kok hamil mau niku sangat beresiko sekali. Cuma ya memang Gusti Allah maringi rezeki karo manungsa niku pun masing-masing. Siti Sarah garwane Nabi Ibrahim alaihissalam dinikah umur 34 tahun oleh Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim 34 tahun dan ternyata ketika Nabi Ibrahim usia 100 tahun Nabi Siti Sarah niku saged hamil. Jadi menunggu sangat karena memang salah satu tujuan orang menikah adalah kasratul nasl, kepingin duwe anak, kepingin duwe keturunan, kepingin duwe dzurriyyah, kepingin meneruskan generasinya, kepingin meneruskan darahnya. Maka
yang namanya seorang suami istri kudu paham ada adabnya, ada tata caranya. Mas Andreas, Mbak Leni, ketika malam pertama ini siapa bengi ya kelak mau nengelingan. Ada adatnya. Imam Al-Ghazali mengatakan hari-hari tasyrik tentu tidak boleh, tapi Imam Al-Ghazali juga nambahi khusus tenggene Ayyamul Bid, geniku hari-hari putih tanggal 13, 14, 15 Hijriah. Yang saya diusahakan suami istri jangan terburu-buru melakukan hubungan intim terlebih dahulu. Soalnya tenggene tintan-tintan mereka wau itu tenggene hari-hari kang dipun kumpul tuane, maka untuk sementara puasa disit aja campur kayak gue. Yang kedua ngerti tata cara. Tentu nek sing esti lagi kotor aja sampai dicampuri. Mas Andreas juga paham, wong lanang juga kudu bersih. Mulane kenapa ketika suami mau mendekati istrinya, mandi dulu, adus bin mandi bin adus daripada bersitur seger. Wong lanang juga kudu bersih. Jangan tindakan lagi dadi musafir umpamane kok kepingin pipis mampir di rest area aja malah pipis cepet naring randu semuanya kotor ibune barang elena kilungan-lungan kesah tindakan datake kok sampai pipis nang pinggir dalan keling napa ngecekai kue lah malas kerenyang kie kotor niku jenenge wong pipis sembarangan berarti kan ora apik musangune obat tak gunato. Kok ngerti kula niki hidup dina-dina dadi musafir kok dalan. Nek ana supir bus apa bae kok pipis nang pinggir dalan tek klakson pancen. Supire mung sing marai. Supire nyamuk gedeg banget karo pipis nang pinggir dalan. Yo kur mikir melas bojone, melas keturunane kotor niku, usahane coba tapi tok. Sampai jenengan kesah tindakan karo sing kaku kok bapak ki goblok pipis ora kena ditarik. Siki res area ku pirang-pirang. Sampai Pak Menteri Erick Thohir nuwun sewu niku membebaskan nang pom bensin kon aja bayar tenggene WC kamar mandi toilet tenggene pom bensin res area. Tapi yang mikir barang sih ya. Umpamane Bu lagi bayar 2.000 akeh sing pesing. Umpamane kurang bayar. Kayak pipis ora disetor. Sok no barang. Kalau bicarane kepriwe lah jenenge pom bensin. Seniki rest area niku pirang-pirang. Pamane bayar 2.000 ora apa-apa. Ketimbang sing wadon kotor. Sing lanang delina kok tetep bae pipis cepetane rambut jejeg bae nang sore-sore saya. Oh. Mas Andreas, wong lanang kudu ngerti, wong lanang pun kudu bersih. Ketika suami mau mendekati istrinya, mandi dulu, siram bin adus badannya bersitur seger. Yang kedua wudu, dari badannya bersitur suci alias steril. Yang ketiga sholat sunnah 2 rakaat. Akeh pengantin sering lalen, dume keburu nafsu sholat disit 2 rakaat sekoke sholat. Sholat terus pakai wangian, habis pakai wangian maca Quran sejus utawi 2 juz. Apa? Suwe. Lah kan pengantin anyare Mbak Leni karo Mas Andreas. Mungkin sampai suara suwe mandi, wudu, sholat sunnah, tadarus Quran sejus utawi 2 juz. Terus habis tadarus Quran sejus, terus maca sholawat ping 1.500. Ini dicicil ke pisau. Ini tekan bengi dadi 1.500. Wis tulis sholawat 1.500 tambah maning wiridan juga ping 1.500. Pikir wiridane wis 3.000 akhire ora sida. Biasa subuh tekan isuk. Tapi nggak dilakoni Mas Andreas, Mbak Leni. Insya Allah putra-putri pada soleh-solehan. Tapi ya jarang pancen sing bisa lakoni kayak gue. Tapi Rama Biongenyong kayaknya bisa lakoni dan matune kayak nyong ya gue. Maka Mas Andreas, Mbak Leni, kalau seorang suami istri sudah dalam keadaan darurat niku seorang kantin niku apa ya?
Gondrong. Iya bis berbagoran gondrong. Siapa pula bahasanya wong kene nyong manut. Kalau suami sudah dalam keadaan darurat alias bandreng banget, maca Fatihah ora apa-apa Mas Andreas. Tapi maca Fatihahnya yang runtut dari Bismillah, Alhamdulillah, sampai Wallahualam, amin. Di samping Fatihah ada doa khususnya. Mas Andreas pun saged dongan. Napa dereng? Napa Andreas? Dereng. Nek dereng saged dongane, mangke nyuwun diwarai karo Pak Sutio. Rama pemertune dewek iki. Doa mendekati istrinya. Doane kados niki Mas Andreas Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Menawi Mas Andreas pun ngatur begitu, Mas Andreas tinggal gacrok. Aras urusane. Doa niku mangke niki tujuane napa sepindah? Supaya waktu lagi gacroke ora digoda setan. Lah ini setan bakalan doyan bedone karo dipampir pantri masyarakat ora colok prasati ini lho pada seminggir kabeh. Rame-rame rantas malam-malam putung dongane wis tuntas, Mas Andreas jaluk diambung. Tujuan yang kedua doa niku mangke niki supaya sak goyang keturunan putra putri pun boten kecampuran karo setan rezekine. Soalnya napa? Empun ditongani. Maka Gusti Allah ngendikaken nisaukum harful lakum fatu harsakum anasyitum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah. Artinya istrimu adalah tempat bercocok tanammu. Maka datangilah tempat bercocok tanammu itu bagaimana saja kau kehendaki. Dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti Allah. Yang pojok sana halo. Ya, masih sadar? Alhamdulillah, keduman seneng napa mboten? Keduman, moga-moga kabeh rezekine sing barokah. Amin. Bu, kita wong wadon tanggene Al-Qur'an salah satunya kita digambarkan seperti sawah. Apa Bu? Sawah, ladang, kebun, tegalan, tempat bercocok tanam, guys. Tapi jangan salah, ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat wong wadon. Yang istri digambarkan seperti sawah, karena sawah tempat untuk menghasilkan. Sawah penghasil panene api kan kudu dirumati. Orang mau dipaculi, Pak. Oh, kayak wong lanang nangis di kelapa. Wong lanang niki kudu paham, wong wadon ora mung sekedar dipaculi, kepingin panen hasilnya sing apik, ya pilihkan bibit yang unggul, laman sing berkualitas, tukul suket kudu diwatung, kurang air dialiri air. Wong wadon juga kudu dibanyoni. Betul, Bu? Dibanyoni itu dialiri air. Dialiri niku diileni. Dileni niku ya dibanyoni. Diileni. Oh, wadon diileni ilmu, diileni rezeki kang halal, diileni adab sing sae. Contohkan adab yang sae, akhlak sing sae. Wong wadon ki kudu dileni. Nane wong wadon, Mas Kres tuh mriki gandrung wong wadon ayu-ayu kabeh mlaes-mlaes kabeh. Sing ora ana wong wadon elek, wong wadon kene ayu kabeh tenan sumpah tunyalo. Nyatane niki. Walaupun maaf, ngecelakan lacet calurin madura, hincuankan dari kemelohan. Niku dalam rangka kepingin cantik, betul Bu? Kepingin anak suami, kepingin pantes ditelenang wong. Maka tiang kampung pun kudu paham, wong wadon jenengan baju pitung lemari. Yakin kula bajune jenengan akeh luar biasa. Fatayatan seragamnya anak, muslimatan seragamnya anak, sing rebanan, go yasinan, go goes, go senang. Nanti jemput dari yang sekolah, misalnya seragamnya karo bubuliane. Sampai seragam rumpi biana kembarane, ya Allah, Gusti Pangeran.
mbok ajakan kondangan takziah go Jumatan nanti ada pitik kali pasar no di siji kue gambar partai si nanti gambar partai ada gambar obrak semprot niki ada zuhur napa nggih boleh nomor takon tok Bu maksudnya nek ada zuhur yang tekan bedrisik durung mudun-mudun ya Allah kadang kurta kontok kaya setengah 12 berarti mereka adanya jam pinten sana telu pengen kula bunten sewu ngaji teng Temanggung waktu unik kula ngaji teng Temanggung ini kula ngaji mandap jam setengah gangsal karena waktu bobotan kebagian masar kula medal saking lokasi langsung mados rest area kula sholat tenggene musola bareng kula sholatan musola ternyata jamaah pengajian bersani kondur juga niku mau dari bapak satu bisa lokasi lah jam 5 kurang seperempat pun baik ada asar disepeker seru banter kok berarti memiliki apa jenis maghrib lo bingung orang kabut sih jadi Temanggung kan ada perbatasan kali wono sobongin proses kledung itu lo mikir oh berarti pancen bener orang Nahdlatul Ulama niku Masya Allah sangat-sangat fleksibel mereka paham adzan adalah panggilan untuk melakoni sholat berjamaah teng masjid dan terus gone adzan jam 5 kurang seperempat sing penting ngasare durung telat maka tetep adzan niku dipun speaker supaya awe ngerti masjid niki badhe wontenaken sholat berjamaah monggo sami tindak soalnya mau muadzin kali imam ini pun derek pengajian dan hampir rata-rata mereka seperti itu tidak terlalu menuntut kita niki harus hidup begitu kaku regem niku mboten akhirnya saya belajar wonten malih teng suatu daerah kula ngaos diunggahaken mandan kesiangan padahal kula dugi gasik tapi ketika sholat asar pengajian harus semua selesai tidak boleh ada yang tersisa pokoknya mau gak mau kudu mandek rampung stop kudu sholat langsung temeriku konten sing ketate luar biasa itulah terkadang kita terus paham kali daerah masing-masing jadi malah kembali begitu fleksibelnya wong Nahdlatul Ulama bukan terlalu menuntut aku regem tapi ya syukur sangat kecuali niki kecuali buatan nonton uzur buatan nonton halangan kok keruatan terus leha-leha manas alasan sholat gue salah jenenge nyepelekna nyepelekna ibadah contoh ngaji kan wajib sholatnya wajib nyepelekna wajib ngakoni wajib niku pun salah niku dosa boten nilo ramilo kula pandang sedaya pun kudu ngerti hukum kudu ngerti ilmu adanya fatayat adanya muslimat niki kan supaya ibu-ibu walaupun sepuh tetap ada melu ngaji agar ibu-ibu ini pada pintar kan bisa melahirkan generasi yang pintar-pintar paham agama betul laras Mas Andreas juga kudu paham suatu waktu menjaga ini dari fatayat ibu Mbak Leni harus mengikuti dengan adanya organisasi di masyarakat ben sawung ben kita paham kenapa bukan mau wadon niku ngaji lebih pintar gue minta wong lanang gue ngaji orang tapi wong wadon ngaji supaya ketika besok anaknya takon biungnya bisa jawab anaknya takon biungnya ngerti nah soalnya terkadang ada anak sing nantinya peleng wong tua wong tua ditakonnya apa lagi bisa semaur sebab wong tuane bodoh tani non sewune ora paham akhirnya gampang anaknya peleng wong tua maka diparingi pemerkosaan yang sesuai agamane kurang kuat anaknya kon pada nang pesantren anaknya wis lebih pinter kan wong tuane tapi karena wis dididik nang pesantren orang mungkin bakal ada peleng karo wong tua karena wis dididik karo agama mudah-mudahan anak-anak kita dados zuriat kang saleh-salehah kabeh Allahumma amin Allahumma maka cantik itu bisa dipoles tapi cantiknya seorang wanita ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah dunia niki perhiasan tapi syarat pikir perhiasan adalah wanita yang salihah salah satu ciri-ciri wanita salihah ketika dipandang sang suami mampu menyejukkan hati suami dipandang oleh suami mampu menyenangkan hati suami kepripun contoh wong adon salihah
Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Terserah gue nanti baik ngono, sing penting Kuala Lumpur lah. Atau suami pulang dari pegawaian Bali dagang, wajahnya cemberut. Maka istri yang solehah berperan di sini. Pak, kok wajahnya kurang ceria, lagi buatan batin apa Pak? Ya ora apa-apa Pak, jenenge wong usaha, wong dagang ya nabatinnya narugine. Anggur batin terusnya ngomong sugih kabeh Pak. Berarti ngenjang langsung semangat, sholatnya aja nanti ketinggalan, direwangi sholawat karo zikir, insyaallah pada setitik tuh malah gawa berkah Pak. Dia wong wadon sing sholihah, mampu ngedenak atine wong lanang, aja malah wala nyambut gawe ora becus. Kepriwe dadi wong lanang pakinya wong wadon buta pirang-pirang, kondangannya warna-warna siki. Mulai PPKM longgar, ki bocah jaluk sepatu bayaran barangan, iki arisan ora sing botol setor listrik barangan, apa duitmu saya sing kepriwe rika ngene nyambut gawe. Bisa dibalik-balik mau motor abadi. Nang omah dikecoprangi, ngene ngecoprangi kena botol. Dina-dina silanang dipercaya mumet. Ciri-ciri wong wadon ingkang salihah ketika dipandang oleh sang suami. Ora kayak boleh ngomong ora tahu. Rasanya tulukan. Ketika istri dipandang suaminya mampu menyejukkan hati, meneduhkan hati. Wong wadon cantik niku relatif, ayu niku adalah ayu sing terpenting saking batin, saking akhlak lan sak kelakuane sak dinten-dinten. Maka pilihlah wong wadon. Kok ora pati ayu? Sewu, utawine orang pati sugih, pilih nomor ketiga. Wali hasabiha, pilih wong wadon dinikahi karena keturunannya. Walaupun bukan turunan ningrat, untuk keturunan darah biru, untuk keturunan wong sugih, tapi wong tuane minimal ngerti sholat, ngerti agama, nek tiyang sepuh paham agama, insyaallah putra putrine santri. Allahumma amin. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Begitu pepatahnya Bu? Leras. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak kayak ada ibadah, ibunya senang ngaji, insyaallah putra putrine santri. Allahumma amin. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi wonten buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi wonten malih modelan buah jatuh gelundungnya jauh. Gelundung cara mriki napa? Tiba terus ngil-ngil. Gelundung. Buah jatuh gelundungnya jauh. Bapake preman, bapake maling, bapake bencoleng ora tau salat, anake dadi ustad. Wonten apa mboten? Iku buah jatuh tak jauh dari pohonnya, tapi nggone jatuh gelundungnya jauh. Ada nali buah jatuh gelundungnya jauh. Buah pakai ahli ibadah, sholat atau ketinggalan. Anaknya maling, pencolek, preman, tukang mabok, tukang nendeng, dolanan kartu, senang judi, jadi gentok, lodong. Durhaka, durjana, bajingan, tengik. Maaf nih, is bajingan kok ketambahan tengik. Us, kulawasin udah di bajingan. Sampai expired you know. Ada luasa. Buah jatuh gelundungnya jauh. Bapak kira tau sholat, malah preman. Anaknya jadi ustad karena hidayah turunnya kepada si anak. Anak mampu menerima karena dia punya prinsip nyontek ngaji, nyontek pondok. Moga-moga berkah ilmu ning Pak Kiai lapisan nanti wong tuane kula. Bisa anak wong tuane kula tidak berkubang tegene dosa, bisa pantes digandeng teng surgane Gusti Allah. Buah jatuh gelundungnya jauh. Tapi wonten buah jatuh gelundungnya jauh. Bapak kali ibadah anaknya malah preman bajingan tengik tukang gentok. Abu napar bapaknya napa laporan kajine anaknya lagi mendengar dolanan kartu. Astagfirullahaladzim. Tapi nyong krungu jeneng gone dadi gentok ngene judi menang. Alhamdulillah.
jatuh gua jatuh gerundungnya jauh. Resikonya jadi wong tak begitu luar biasa. Maka pilih seorang wanita memang dari keturunan yang baik. Umpamanya rapati suki, rapati ayu, hanya dari keturunan wong biasa-biasa saja. Tapi tolong si nomor sekawan jenab ngendikaken paling mentok pilihlah sebab walidiniha wong wadon dinikahi goleten karena ahli ibadah pinter agamane. Cuma ya langka ayu pinter golek duit sugih turune wong apik ahli ibadah kuwi makhluk langka. Umpamane wong wadon modelan kayak nih Pak Surya ditamani kok bojo siji meneh lu gelem banget. Bukan karena langka. Dadi jare Pak Surya ngomong siji pesiman tidur mah dadi wong wadon salihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Orang ini nenyong. Kan iki nyong takon nek wis agak dhuwur mandek dhisik iki kowe. Monggo dipidana tangan rumiyin agak dhuwur. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimahumullah. Alhamdulillah kita tesih dipun paringi kaya umur ngantos dugi luhur menika. Mudah-mudahan yuswa kula pandang sedaya sakniki laksanasipun dilahir ingkang boten barokah. Langgah ingkang boten manfaat. Amin Allahumma. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Sholat wajib, ngajinya wajib. Lah panjenengan sedaya sampun midhanget adzan zuhur, monggo panjenengan niat sholat zuhur sakniki lan sakjroning ati. Monggo. Kenapa kita kok niat sholat zuhur sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Soalnya ngajinya ini kan buatan tiang dinten ya Bu ya. Karena kita memang wonten hajat khusus, semoga make di dalam ampun leha-leha tapi langsung melaksanakan sholat zuhur supados kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Nah kita Bapak Ibu, mudah-mudahan sedaya dosa-dosanipun kita sedaya dipun ampura wonten ing ngarsanipun Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jujur kemawon kula dugi mriki radi tepat penggalih pas ngepres. Jare sak biasane kula niku pasti gasik. Tapi panci kula matur kali panitia supados tadi nganggo mawon dugi kula. Kula wingi pagi nembe saking aji barang sonten teng larangan Brebes dalune teng Indramayu. Mau dalu saking Indramayu kula dugine nggih gasik karena kula berpikir begini. Teka gasik niku nyong ora mangas ora maksude. Kok ditabrak nangkai ku nang jalan kadang wis. Karena saya nabrak-nabrak. Pak disitan nyong teka gasik bukan mangas niku mboten, tapi saya berpikir begini bahwa manusia hanya berencana, Allah yang menentukan. Kepinginnya teka lancar nggak ada halangan apa-apa, tapi kan bukan jalan-jalannya macet, bannya bocor, mesinnya anak kendala, kan akhirnya malah terus memperlama sakit depres, ternyata ada kendala, dan akhirnya malah begitu terus telat, panitia kecewa malah jadi buatan ikhlas kan begitu. Maka setiap di lokasi pengajian manapun, hajatan, pengajian umum, saya berusaha mesti kasih, entah makin pelajar diunggahkan jam pintar, kalau panitia. Yang penting saya sesuai dengan perjanjian. Di perjanjian naik jam 9:30. Nanti sebelum jam 9:30 minimal 30 menit sebelumnya saya sudah berada di lokasi. Dalam rangka apa? Yang nulis di sini Bu. Kiai-kiai sing rawuh asmane sinten? Pejabat sing rawuh sinten mawon?
karena tamu undangan yang punya hajat siapa? Niki nazar nopo sanes, nopo ada kepinginan yang akan disampaikan ke jamaah, apa kekarapan nopo kesupados kula disampaikan apa wonten wajari materi dan lain sebagainya. Sing hajat sinten, sing nazar sinten niki perlu kita ngobrol seperti itu. Maka nek kados niku kan sing omah dadi lega, seneng, terus akhirnya plong. Karena pun kawontenaken pengajian masyarakat pun dapat apa sing dadi kekarepane mulane kula tekane gasik niate seperti itu memang. Ning panci terkadang wau dalu kula pun tekah gasik jam 09.00 munggahe jam 11.30 bengi. Karena memang koriknya saja 3 Ibu. Koriknya nggak main-main gitu, saking serang banten memang subhanallah luar biasa, masya Allah suaranya ya Allah dianugerahi suara begitu indah melantunkan Al-Quran. Lalu jengkel ya mungkin jengkel, masa rumah Al-Quran rasa jengkel ini setan. Terus sabar, karena memang saya menempatkan posisi walaupun tekannya kasih. Kenapa kulo kok munggah kepengen kulo megah tuh? Kulo bagian paling akhir. Jenenge gugah kok ngantuk kuwi angel di Sarina. Saya setuju nek kebagian munggah paling wengi, niku tugas kula adalah gugah kok ngantuk. Angger ngaji lempeng ayo galangannya ditinggal bubar nyong. Masa ngaji lawak kira mungkin ngaji lawak yang lanang undang anu sule. Gak seperti itu Bapak Ibu, maka kita niatin ibadah. Maka saya pun belajar mengondisikan waktu. Kalau mau mantu kali saya pun belajar panitia. Insya Allah tuti mereka langsung minggah mawon. Alhamdulillah sesuai kali nyuwunan karena cucu mawon. Tugi bro mangke niki jam gangsal subuh Bu. Dan terus film niku namun sejam bedela-dela terus sejam kang ya Allah arep mangkat ngajari gandrung mungkin. Dan namun tidak tentang perjalanan mawon panjang, tapi saya turun dalan Bu. Walaupun 10 menit menurut saya adalah tidur sempurna di perjalanan, tapi menjenengan dalan kita kan kayaknya dijiwiti di taboki gitu. Salaman kok orang naboki kok berbarang kan kepriwe kanan-kanannya ora apa-apa ngene ora bawa sing jiwit puli salaman tapi tulungan jadi jiwiti kayak ya Bu ya. Langkah-langkah dagingnya dijiliti baik. Alhamdulillah di standar sekret berkait corona rong tahun orang ngaji nang mangan turu sholat nang rumah ngaji nang rumah dadi mata lemu miye sedurunge corona paling lemu kula niku 45 kilo paling lemu niku. Sederenge teng Indosiar bobote kula niku malah namung 38 kilo. Bareng setelah corona alhamdulillah saged kok. Mantan perkintel ya alhamdulillah. Berarti dibalik musibah pasti wonten hikmah. Maka kita diparingi musibah ujian, kita akan bersyukur karena Gusti Allah diparingi sehat. Pak Kadis titip pesen supaya tetap jaga kesehatan, protokol kesehatan. Terus Pak Sutio, Pak Sutio nggih pun titip pesen kali Pak Kadis boleh kacatan, tapi selalu pakai protokol kesehatan. Yang pertama pakai masker, yang kedua rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer, dan yang ketiga jaga jarak semeter. Ya sartina apa pangkong. Tenang saja hari ini kita tidak berkerumun, cuma berjejer-jejer. Yang ngomong menanggung masker ibu langsung nutupi tutup kalau aman. Nanti menapa ibu bapak karena mereka pun level pintar Pak ganggu mangun ya. Levelnya sudah level 1, 2 kali, berarti alhamdulillah niki pun berangsur pulih luar biasa. Karena memang walaupun tanggal kali Pak Setio, mereka zona merah, zona kuning apa zona hijau. Pak Setio jauh, kayaknya gue mau hijau kabeh. Iya, gue mau hijau. Jatan plus pengajian, alhamdulillah Pak Setio nih kok sing rawuh kata. Walaupun jenengan boten paringi pirsa terlalu tebih namun warga sekitar, berarti jenengan iki sing rawuh kata jenengan akhlake sae diguyuri wong akeh. Alhamdulillah. Maka saya sedaya niki kana dipun bagi wekdal saking mriki kula pindah Madinah, saking Madinah mangke dalu Cipari, Resitan Cilacap mawon iki alhamdulillah bagiane namun pindahe caket-caket boten patos saya. Mudah-mudahan Bapak Sutio, Ibu
Ya kalau saya ngambil aku nak melalek. Mungkin-mungkin maksudnya perhatian sama lagi kabar sehat panjang yuswa beserta manfaat ikan barokah segala hajatan satipun ijabah. Mbak Leni kalian Mas Andra sakit darurat kita sakinah mawaddah warahmah dibalik dori kang soleh solehah balik kita ahlul ibadah balik kita ahlul jannah segala hajatan satipun ijabah. Kita tempatkan islami, kita tempatkan imani, kita dari ihsani segala khatimah pungkasane. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Masuk nanti sana doa makin dipun pimpin kalian Pak Ustadz nun sewu. Karena kalau dari mantan ini doa Pak Ustadz nun sewu. Karena sepindah kalau seharian ke dapur dan istri justru dalam soal kalian nyuruh siapa doa tambahin berkah bagi masa para masyayikh para ulama wadah yang terima mereka semoga atas kasih sangat para masyayikh Pak Ustadz kosong tidak kabur antar hajat ikut Bapak Sudyo terus kasih Bapak Sudyo Ibu Radian terus Mbak Leni Mas Andreas mungkin hajat dengan nasa atau manfaat masyarakat ada sedaya keluarga panjinan uki warga masyarakat dan terima mohon Allahumma. Kami kalau sekali bapak dan nanti pamungkas terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan mohon bimbingan mohon didikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari akhirat. Sesabon wonge mangkat ngaji turun dipimpin doa guru berbani. Maka bapake bojo mani. Dan saya mohon doa yang untuk pimpin kalian Bapak Ustaz sekali lagi nanti makotan sallallahu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Nabi Muhammad atau kita bahu minna wa minkum.